Bismillahirrahmanirrahim. Wa qatarabal wa'dul haqqu fa idza hiya shakhisatun absarul ladzina kafaru. Ya wailana qad kunna fi ghaflatin min hadza bal kunna zalimin. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Antum laha waridun. Waktarobalan wis parek. Waktarobalan wis parek apa alwa'du apa janji alhaqqu kang hak. Waktarobalan wis parek apa alwa'du apa janji alhaqqu kang hak. Yaumul kiamat itu wis parek apa dina kiamat. Faidan mongko nalikane kiamat iya utawi kejadian ayil kisatu tegese kejadiane iku ngene. Sakhisatu. Iku terbelak-belak utawi dorong jamanane mendelik terbelalak apa absarul ladina kafaru apa pira-pira peningale wong-wong sing kafir fi dzalikal yaum ing dalam mengkono-mengkono dina li syiddatihi krana bangete yaum yaqulu nang ucap sapa kufar ya wailana utai ya ditambihi krana makna tambah nyelingno ya wailana duh cilaka kita halakana tegese cilaka kita qadkunna teman-teman ana kita fi dunya ing dalam dunya iku fi ghaflatin ing dalem lali min hadzal yaumi saking ikilah dina bal kuna bale ana sapa kita iku zalimin wong kang nganiaya kabeh anfusane awak dhewe kita iku mesti diarani zalim bitakdzibina sebab oleh gorono kita ar-rusula ing para rasul Innakum sak temene sira kabeh ahla Makkah penduduk Mekah malan perkara tak buduna kang nyembah sira kabeh ing min dunillahi saking saliyane Allah iri dikisi saliyane Allah. Minal ausani sang boro-boro berhala iku hasabu jahannam. Iku bakal dadi urup-urupane neraka. Kowe lan barang sing mbok sembah iku bakal dadi urup-urupane neraka. Waku duha dikisi urup-urupane neraka. Antum te sira kabeh lah maring narku wariduna iku bakal mlebu kabeh dakhiluna tegese manjing kabeh ing dalam nar. Laukana ditakdir ana sapa haulai sapa mengkono-mengkono sesembahan ail ausanu tegese pira-pira berhala terus sesembahan. Ana iku alihatan iku pangeran kama kodine perkara antum kang wis nyangka sira kabeh. Ma waraduha mengko ora bakal masuk sapa haula ing nar dakhuluha tegese ora masuk sapa haula ing nar. Wa kullun saben-saben suci minal abidina sing wong sing nyembah wal ma'budina lan sing den sembah. Fiya ing dalam narku khalidina iku langgeng kabeh. Lahum tetep kedue kabeh ailil abidina kedhe wong sing nyembah kabeh, sing nyembah berhala kabeh. Fiya iku tetep ing dalam nar zafirun te swara sing gemuruh utawa sing swara sing boten enak. Wa hum hale utawi ahlun nar fi ing dalam nar kula ismauna iku ora iso krungu sapa ahlun nar si aneng perkara lisiddati hilyaniha utawi golayaniha krana bangete gemuruhe anar wa nazalan tumurun nama kala semangsane ngucap sapa Ibnu Zabar oleh ngucap ngene ubida den sembah sapa Uzair nabi yang saleh wal masih lan Isa al-Masih wal malaikatu lan para malaikat fahum mongko te kabeh berhubung Uzair masih iku disembah iku fahum mongko TKB finari yo berarti ning neraka alam muktadoma ing atase tatrapane perkara ta ketentuane perkara takut dama kang dhisik apa sing turun dawuh innal ladzina sabaqat lahum minnal husna innal ladzina satamne wong akeh sabaqat ingkang wis dhisik lahum kedue ladina minna sanging kita innal ladzina sabaqat lahum minnal husna apa sing wis dhisik al-manzilatul husna apa panggonan kang apik kang luhur wa minhum lan iku setengah saking alladzina mante wong zikira kang disebut sapa man ulai kau te mengkono-mengkono kabeh ane hasan nariku mupaduna iku den adohno kabeh la asmauna ora krungu sapa akeh hasisah ing suarane nar sotaha tegese suarane nar wong hale te wong akeh iki kados Nabi Isa dan sebagainya fima ing dalam perkara istahat ingkang seneng apa anfusu mawak dhewe ladina menan iwi sange kenikmatan iku khaliduna iku langgeng kabeh. Layas dunura nyusano gumeng ladina apa alfazaul akbaru apa kekagetan sing gedhe.
Wa huwa ti al-fadzaul akbar wa ayu maro ento den perintah sapa bil abdi lan kawula ilan nari maring neraka. Wa tatalakolan mapakum ing aladina tastakbilum tegese mapakum ing aladina sapa al malaikatu para malaikat. Inta khurujihim nalikane metune ladina menal kuburi sanging kubur yaquluna padha dawuh sapa malaikat lagu maring kabeh hadza yaumukum. Hadza utawi iki yaumukum dina sira kabeh alladzi yaumukum tuma'ana sira kabeh tu'atuna den janjeni sira kabeh fidunya ing dalem dunya. Yaumana tuwis sama akatoyis sijil lilil kutub. Utai yauma mansubun dinasabna biskur kelawan uskur. Muqaddaron hale den kirana kebaus durunge lafat yauma. Ewat kur yauma. Natwi nglempit ingsun as-sama ing langit. Di hari langit itu tak lempit ngendikane Allah katoyis sijili kaya dene nglempit te malaikat niki manane Imam Suyuti. Lil kitabi maring kitab. Ismu malakin te asijil jenenge malaikat. Maknane kitab Shahifat Ibni Adam tegese lempiran-lempiran ngamal Ibnu Adam midamoti nalikane matine Ibnu Adam. Walamu telam zaidatun zaidah. Awis sijilu utawa te maknane sijil as-Shahifatul lempiran wal kitab te maknane kitab bi makna maktubi lan maknane sing ditulis. Walamu telamu bi makna ala lan maknane ala wa fikiratin lil kutubi. Sebagian qira'an ukatoi sijil lilil kutub. Jam'an halir redaksi jamak. Kama bada'na kaya oleh ngawiti kita awala khalqin ing kawitane kejadian. An adamin sanging ora. O itu baleno ingsun ku ing makhluk ba'da idami sause ngilangno makhluk. Fal kafu mongko tikaf iku muta'alliqatun iku ta'alluq binu itu lan lafadz no itu. Wa dhamiruhu te dhamire kaf iku aidun iku bali ila awal maring lafadz awal. Wa ma timai masdariyatun bangsa masdariyah. Wakan kelan janji alena ing atase kita mansubut dinasabna bi wa adana wa'dan muqaddaron hale den kirana wa qablaus durunge dawa dan alena. Wa'atna tegese janjeni kita wa'dan alena. Wa huwa tidawu wa'dan alena muakidun iku nauki dilimat muni mamaring kandungane perkara qablau kang sedurunge wa'dan alena. Inna satamne kita iku kuna ana sapa kita iku fa'ilina iku sing iso nglakoni kabeh mak ing perkara wa'atna kang wis janji kita. Walakot kata penalan teman-teman nulis kita fi zaburi ing dalam zabur. Bimakna kitab iklan maknane kitab. Wes dadi titahku sing tak tulis ning Lauh Mahfuz. Utawa ning kitab suci. Aiku tu billahi tegese pira-pira kitab Allah al-munazzalati kang den turun. Mim ba'di dzikri saking sause zikir. Bimakna umil kitab iklan nganggo maknane induke kitab. Allah dikang inda wa kang ana ing kersane Allah. Apa sing wis tak tulis annal ardu. Sak temene bumi. Temriki maksudnya maknani ardul jannati tegese bumine swarga. Iku yari suha iku marisa ing aret. Sapa ibadi pira-pira kawula ingsun. As-sholihuna kang saleh kabeh. Annal ardo yari suha ibadi as-sholihun. Utai dia as-sholihun iku amun iku umum. Fi kulli sholihin ing dalem saben-saben sing saleh, sing pantes, sing iman. Fi kulli sholihin dalam saben-saben sing saleh utawa sing iman. Inna fi hadza satamna ing dalam iki Al-Qur'an diksi Qur'an lafalah wa yaktina ana kecukupan. Yaktine ana kecukupan. Qur'an iki wis cukup dadekne kowe bekal mlebu swarga. Kifayatan tegese wis cukup fi dukhulil jannati ing dalam dadekne kowe mlebu swarga. Di kaumen kedhe kaum abidina kang ibadah kabeh. Manane aminina tegese kang iso nglakoni kabeh bi iklan Qur'an. Wa ma arsalna lan orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ila rahmatan kecuali anamiku muk dadi rahmat. El rahmati tegese krana dadi rahmat. Lil alamina kedhi wong sak alam kabeh. Il insi tegese alam manusa wal jin lan alam jin bika sebab sira. Kul ngucap sira Muhammad inama yukham sinjil wahyana ilaya maring ingsun apa annama ilahukum. Sak temene sesembahan sira kabeh ilahun ing pangeran wahidin kang siji. Ayama yuhat tegese ora den wayahna ilaya mari ingsun fi amri ilahi tegese ing dalam urusan kepangeranan. Apa ila wahdaniyatuhu kecuali keesaane Allah Subhanahu wa taala. Fal antum boyo ana sira kabeh muslimun gelem Islam kabeh gelem nurut kabeh. Mungko duna tegese nurut kabeh lima maring perkara yuha kang den wayahna apa ma ilaya mari ingsun
Rupane min wahdaniyatil ilahi saking keesaane Allah. Wal istifamu te istifham kulil bi ma'nal amri kelan nggo maknane amr maknane perintah. Pun kula terangaken iki terus ayat niki sami kalian awal juz 8 wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din sukhrufal qawli ghurura. Terus Walid bin Mughirah, ini tiang kafir itu udah henti-hentinya ngontrak orang-orang yang pinter silat lidah, sing iso meruntuhkan hujah argumentasi sing dibangun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus sing masyhur niku ketika Kanjeng Nabi ndamel pengumuman, he wong-wong sing nyembah watu, niku sifaten rokok disifat waku duwan nasu napa wal hijarah. Dadi urup-urupane neraka iku manusa kalian napa watu. Lah maksude watu niku berhala sing disembah. Terus kalau bali malih ben mboten salah paham nggih. Sing dimaksud disembah niku rak watu. Mergo dosane kafir Mekah niku nyembah napa watu. Berarti ketika ana khitab innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Kowe lan apa sing mbok sembah iku sok ben dadi neraka. Kon neraka napa waku duan nasu patijar. Terus Walid jadi yang kafir nyewa jenenge Ibnu Zabaron bocah pinter, kafir pinter. Terus menyimpulkan satu kesimpulan sing dadekno paradok. Gini ku terus Kanjeng Nabi udah ngomong Ibnu Zabar ngeten. Beneran nak aku ambek watu ning neraka. Lah piye no mat? Pokoke kowe lan apa sing mbok sembah mlebu napa neraka. Terus Ibnu Zabar ngenyek Kanjeng Nabi, "Au bida uzairun wal masih wal malaikat fahum finnar ala muqtadoma taqadda." Nak barang sing disembah mlebu neraka berarti Nabi Isa mlebu neraka, mergo disembah tiyang Nasrani. Uzair dia mlebu neraka, mergo disembah tiyang Yahudi. Para malaikat sing disembah kaum tertentu nggih mlebu napa? Neraka. Niku saking senenge tiyang-tiyang kafir memutarbalikkan istilah sing nate dirilis utawa didawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku as kacau. Nggih kacone ngaten jare ulama-ulama. Wong Arab niku asline ngerti nak wa maniku. Mane sampean bener aku sithik-sithik nggih. Maniku ra apa, apa niku huirul akil. Maniku barang, barang niku huirul akil. Mergo wong Arab nak muni man takbut berarti wong, paham nggih? Nak ma takbut berarti barang. Mestinya nak mereka mau insaf ketika Allah dawuh kamu dan barang yang kamu sembah. Ora wis gak nglebokno Isa. Mergo Isa iku manusia. Tapi dasar mereka kepengin jatuhno Nabi Muhammad. Kamu dan manusia yang kamu sembah padahal man itu dari awal gak nglebokno manusia. Paham ya? Berarti mereka mau ta'anut, mau ngengel-ngengel perkara. Wis kamane kaya kiai ngoten niku misale kiai lah nak donga ya ngobos. Nah, jane kan gampang, misale sampean dadi kiai dinyak wong dolem kiai lah nak donga ora mesti mandi, jute donga yo sugih melarat nganti mati. Ya nak kiai ora mandi ya kowe wae sing mandi. Jadi sampean harus terlatih ya, makanya kowe nak wani dadi ulama pangeran termasuk syaratnya kowe wani cangkem elek. Wah, napa cangkem elek? Ora oleh ulama cangkem apik dosa, paham itu ulama itu ditangkeme napa? Elek. Terus wingi ngaji wingi pas Ahad sore Kanjeng Nabi ana wong terang ora paham ya dawuh sakilat ka umum cek siale mbok menapa. Misalnya begini, niki penting sekali. Karena kalau orang itu terlalu bodoh, itu agak digodam nganggo watu sing gedhe ta palu sing gedhe ora pecah tenan dan kudu nganggo cangkem elek. Yaitu sing masyhur itu dialek itu, mat. Kowe iku munamune kiamat iku parek kok nganti saiki ra kiamat. Padahal mulai Nabi Adam nganti sakniki kan beratus-ratus tahun. Zaman Nabi maupun beratus-ratus tahun. Fa'tu bi abaina in kuntum shadiqin. Ya lho, Mat. Mbah-mbah mbok adenan mbah sapa lah pokoke mbah-mbah.
Iku tangekno. Terus takoki, kowe iku nabi tenan ta ora? Berita kiamat tenan to? Mulai dhisik kowe ngomong kiamat parek kok mulai Adam nganti saiki ora kiamat. Saiki ngene mat, fa'tu bi abaina in kuntum shadiqin. Saiki bapak am tangekno terus tak takoki. Itu Nabi mendel mawon terus diwarai mbek Jibril. Diwarai ngeten. Mereka mengukur kebenaran lewat nakoki wong mati itu yang bikin ukuran siapa? Orang-orang kafir. Kanjeng Nabi jadi korban ukuran itu. Paham ya? Kau baleni malah iku ora tenan, niku iso seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukuran kebenaran nangekno wong mati yang bikin siapa? Orang kafir kan? Kanjeng Nabi dadi korban, kon buktekno man tak kowe iku bener tenan, wong sing mati tangekno kok tak takoki kowe iku bener ta ora? Lho yang bikin ukuran mereka kok Kanjeng Nabi jadi korban. Makane Kanjeng Nabi kan jawab malaikat Jibril, "Ya ngene ae sing gawe ukuran iku kowe, ya wong kafir tangekno kowe, kok aku karek nakoki, wong sing gawe ukuran kowe, kok aku kok napa? Kok nangekno." Kan ndak fair kan? Paham ya? Mulane kowe rak pacaran utawa lagi ono seneng kowe iku padha markaine, mesti padha. Kowe nak kanca aku akrab tenan, aku utangi dhuwit 2 juta. Nak ora mbok utangi breke ora kanca akrab. Mestine kowe nak pinter jawab, ya kowe sing utangi aku 2 juta, nak jeneng aku kanca tenan, ukuran sing gawe kowe aku dadi korban. Paham ya? Jadi orang kalau bikin ukuran tuh pasti pecundang, pasti ngawur karena dia sepihak kan. Mas kira seneng aku tenang, wis saiki tinggal bohong gak anut aku. Kan enggak fair kan? Mosok gara-gara seneng bojo misalnya kau ninggal bohong. Mestinya kan ya bodoh kan aku tenang bohong tinggal anut aku kan. Sama-sama bikin ukuran kan, jangan kok dia yang punya ukuran, kita jadi korban. Lah kalau seneng ana kiai dungane ramanti iku seneng biasa mawon aja. Ya kadang wong dolim kiai lah dungane ramanti. Ya nek kiai ramanti ya genti sing ndonga maling copet gak masalah. Dan mereka kalau memang hebat ya buktinya mereka lebih mandi. Namanya penting itu di ulama itu wajib cangkem elek. Karena enggak iso ngono didebat ra iso kudu padha cangkem elek. Ora usah maksa. Gusti kula ora isin ora mandi kula malah kangelan. Lha apa pangeran mbok elok-elokno? Ora usah padha cangkem elek. Pangeran mbok elok-elokno lha apa? Jadi wong kudu pede seperti Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Muhammad disebut pinter hujjah. Pinter hujjah ki ngoten niku. Kula baleni malih. Orang kafir itu bikin ukuran kebenaran sendiri. Nak Muhammad itu benar. Muhammad itu iso nangekno wong mati. Lho ukuran itu yang menciptakan kan mereka kan. Kanjeng Nabi jadi korban tolok ukur itu Nabi kok nangekno wong mati. Mestinya kalau mereka fair kan ukuran itu mereka yang bikin, ya mereka sing nangekno wong mati kan. Terus Nabi lah karek nakoki, fair no? Paham ya? Orang kok mereka bikin ukuran, Kanjeng Nabi sing kon nglakok. Waktu gale sampean nggih ukuran berteman. Utak kang wis elek, tomak nggih ukuran kanca akrab. Nek kanca aku akrab tenan kaya dhuwit 2 juta. Mosok ambek kanca dhuwit 2 juta wae man. Lho ukuran kenapa begitu? Nak utang-utang ae ora usah iku digawe ukuran kanca ta seneng kan? Ujug-ujug kok digawe ukuran nak seneng aku tenan kaya dhuwit 2 juta. Mestine adil kan. Ya wes, nek seneng aku tenan aku gawe ukuran apa? Aja ganggu aku. Paham ya? Lha kok yo gawe ukuran, aku juga gawe apa? Sodo-sodo gawe mikyar bahasa Arab. Lha iku pentinge hujjah. Dia padha hujjah iki padha wae. Makanya Sayyidina Umar paling gak seneng wong Yahudi. Niku masyhur peristiwa Mi'raj. Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong nate kakuati wong Yahudi. Ali apa ya? Jek sikile mangkat sitok. Diangkat wae Ali. Sitok angkat pisang, yo ora iso blok goblok. Bareng kanjeng jare sing Yahudi lha ngono iku lho. Jare ini balamu nak menyebut Muhammad itu balamu sahibu ngono jare balamu iso mirat ning langit. Nah, ngangkat sikil loro wae ra iso. Terus saya tidak ngerti bahwa itu kritik orang Yahudi terhadap kemungkinan mirat. Akhirnya saya tidak ngerti kelakuan Yahudi. Ya saya iki gendenan. Aku sing ngongkon, kowe sing lakoni. Lan nek lho suwun ben ada di kiai dadi wong saleh ora usah termakan provokasine wong dolim. Jare sapa kiai dungane mandi nyatane uripe lara, jare sapa wong apal Quran uripe enak ora usah. Nggih nek mereka gawe ukuran kowe gawe ukuran. Kok nek mereka gawe ukuran nggih.
Nah, misalnya kalau sekolah piyambak dadi kiai ya ora ideal, ya ana salah ya ora nabi. Ana wong nyalahno Gus jenengan kiai kok kelakuane ngene-ngene. Ya kok sing dadi kiai wae dari awal kan ya ora seneng dadi kiai. Kok aneh-aneh. Kowe ora usah terjebak ke ukuran yang mereka ciptakan. Sekali kamu terjebak, masyarakat tuh nuntut terus dan tidak ada selesainya. Soalnya kiai suka dituntut, kiai kok suka rasul, nggak melarat dari kiai kok melarat, ngelok orang repot. Bahkan nate wonten kata lonte ini wono wong gawe rumus, lonte wae mergo wong Islam durawani wae. Kena wong Islam wani wae ku lonte entek. Ya mungkin, mergo tiap wong soleh sitok misalnya nambahi telur, nak wong soleh 10 ra wis nambahi 30 to. Iku sing dalan-dalan tes dirabeni Mustofa Rukin. Kan lucu kan. Wong maksiat dhewe korbane wong soleh jare mergo ora gelem napa. Wah. Wong rumus kono. Iku lho jape iku wayah wis. Gua nak berpekat Arabia pula tapi wis kan mereka tidak punya nyali juga kan. Untuk rabi ora jelas kan. Tapi itu jadi walhasil wajib cara kula dadi ulama cangkem elek. Karena ada masalah-masalah yang enggak bisa dijawab kecuali nganggo cangkem elek niku wae. Paham ya? Ini sing masyhur teng awal juz 8 asbab nuzule kanjeng Nabi ditakoki mat nak wedhus mati sing mateni sapa? Kanjeng Nabi jawab apa? Aneh mata agama sing dipateni Allah langsung haram, sing lewat tangan manusia halal. Artinya sing disembelih lewat tangan manusia iku halal. Sing kreatif Allah langsung haram. Iku agama kok aneh, Mas. Kudune sing mati langsung asli mati ku sing halal mergo kersane Allah. Tapi cangkem kok. Ya akhirnya sahabat yang melek ya wis nak halal pangan kowe dhewe. Iya, apa dijawab ya agak. Lucu kan mereka yang membangun logika, mesti ini wedhus sing mati dhewe iku sing halal. Mergo Allah langsung sing lewat disembelih haram mergo lipat tangan manusia. Tapi kok terangno piye wong brengkel. Carane ya wis ngene ae sing tak sembelih tak pangan aku. Sing dipateni Allah langsung barang pangan kowe. Wis ngono ae iso ngene kudu cangkem elek wajib kowe napa? Cangkem. Itu jenenge hujjah, nggih jenenge napa? Hujjah. Lan kula dadi kiai ada kok syarat nafsu usul kuwi nek akon niat. Nek dadi kiai PD salah Allah tenang wis damai ora sing lae yo kon gedeni dadi napa. Ya. Kula bolak-balik kula kan mboten ate film pidato. Ya ora krana gedeng yen mboten bakat mau. Wis sering. Kula wong anti wonten tiyang udang kula kakuati pidato ngono-ngono. Sebuti lho jenengan dijak apik kok gak gelem. Siap lho. Lah ya wong sing pinter apik ngono pidatone dhewe. Wah aneh-aneh. Kowe sing roh apik kok malah ngajak-ngajak wong kowe sing nglakoni sik aku sing anut wong sing roh apik buku kowe ya. Ora boten ngalim. Kan pidato sepundi to. Iso bedano kowe gak ono sadar ben ora ngalim kok sak apik. Nangnya wong mosok ngomong siap ora gelem kok. Sarap kok tak kok. Jadi memang itu pentingnya hujjah. Ya, pentingnya apa? Hujjah. Dan itu masyhur di kalangan ulama sampai ada banyak kitab jenis Hujjatullah al-Baligh. Memang hujjah itu harus dilatih. Itu kesalahan yang soleh zaman akhir itu suara cerdas. Disidik amanat tabligh tapi boten fatona. Tidak ada kecerdasan. Padahal riyen itu nabi-nabi menang nombe wong kafir itu baru kayak nopo cerdas. Ini cerdas itu hukum saged diwala-wali. Sekali sampean gak cerdas, itu kalah mbek wong kafir. Gini wow, misalnya saat ini ternyata kiamat belum terjadi sampai sekarang. Zaman Nabi wis ngendikan parek, nganti saiki 1435 nek ijek kurung kiamat. Kamu harus punya kecerdasan. Dari parek kok ora kiamat-kiamat. Satu kecerdasan statistik, misalnya kalau umure akhirat itu selawas-selawas. Umpama donya umure sak miliar wae tetep cepet. Dibanding sekian abad nganti ora ana waktu batas akhir. Wonten nate sing ngitung niku. Kula nate maca kitab niku, donya sak isine sak umure niku nek diitung dibanding abadine akhirat mu 8 men. Pinter? 8 men. Iku 0,000 pinten komane. Donya mulai Nabi Adam nganti kiamat dibanding abadine akhirat niku namung pinten? 8 menit. Namung pinten? 8. Tapi kalau kamu melihat nuruti wong kafir, wong mulai Nabi darani parek kok nganti saiki. Orang kiamat terus dari Nabi Gorok. Nyatane ape muni kiamat parek nganti saiki apa?
Gak kiamat. Ya sampean jawab ya kiamat no dhewe ngono. Nek bener kiamat ya kiamat no dhewe kok repot. Mulane Quran iku dono sombonge. Wong saleh iku dono sombonge. Nek gak ana sombonge repot. Mulane Quran dengan keangkuhane dawuh kul aminu bihi aula tu'minu. Ku iman yo karep ora ya napa? Karep. Karena nak wong dolim dituruti, tolok ukure wong dolim dituruti repot. Batu-batu kok pacaran berlebihan sing lanang markah itu. Kowe nak seneng aku tenan awak ambek aku kabeh lho ukuran seneng kok. Ya repot sing wedok terjebak gelem pisanan padha edane kan. Karena ukuran biasanya menjadi pecundang. Biasanya ukuran yang diciptakan orang itu orang-orang pecundang, orang-orang toma. Ukur kanca akrab nak oleh diutangi, nak oleh dijalui duit sekian, nak oleh biasanya suami istri juga gitu. Mas nak seneng aku tenan ojo manggon ngene. Mestinya kan bisa diwale kan, nak gue seneng aku tenan, ya ujung ini kan nggak ada selesainya kan, paham ya? Jadi dia terjebak ketika orang kafir untuk nabi, nak nabi tenan, Mekah dadekno kota sing gemah riba Allah jinawi, ono mata air, fatu fajirul andaro khilalaha tafjiro. Ngene-ngene, paling enggak ngene mat autos kita sama kama zamta alina kisafan. Utawa ngene lho mat, kowe iso ngatur adab kok langit. Autak tiya billahi wal malaikati qabila to kowe ngene mat ke baris mbek pangeran terus diumumno pangeran nak kowe iku nabine. Ukuran kok. Aw yaku nalaka baitu min zukhrufin aw tarqa bersama. Jadi kalau dituruti ukuran itu udah ada selesainya. Akhirnya kanjeng Nabi dijawab pangeran ya wis mat. Maka pengen gawe ukuran ya kono kon gawe dhewe. Fa ini stato ta antab tadiyana faqon fil ardi aw sulaman fis samai fa ta'tiyahum bi'a. Walau sya Allah la jama'ahum ala duka fala takunanna minal jahilin. Mate jo katut goblok. Wong ukuran sing gawe mereka kok kowe kangelan kepengin nuruti. Wah melok goblok kowe sebarno ae. Lan kula suwun jenengan dadi kiai ora usah terjebak be ukuran yang diciptakan masyarakat. Kalau nuruti itu enggak ada selesainya. Dia tidak ada apa selesainya. Karena ukuran yang diciptakan masyarakat itu macam-macam. Dan zaman kalau nuruti semua capek. Tak dituruti digeremi, ya itu ini. Padahal nggak mau turuti ya ada saja yang salah. Yes, ngoten kula nate ngalami tenan. Mulane kula setuju beda Imam Syafi'i. Ngadepi wong seneng ku pose. Kula nu nate nggih anyaran Kyai 2005 pas bapak-bapak. Wong seneng kula tenanan malah ngel. Mosok sedina 24 jam nekani acara ndekne ku telu. Jadi ya anaknya putri itu mau nikah, bengine undangan, cara begini undangan keduran. Jam 09.00 ngakatno, jam 2 resepsi. Berarti sak 24 jam undang kula pinten? Telu. Jadi bengine undangan, jam 09.00 ngakatno, jam 2. Kula nyaran Kyai ya rada wedi, tak turuti, tapi aku nak setar ya wis setar nuruti bar dadi budak. Selama kula niku Gus, mboten percaya mek iki ya, pokoke kula percaya mek jenengan. Malah aku seneng kowe percaya ke Ili ora percaya aku lah aturan seneng ini malah ngel-ngelo aku. Aku begesi tok. Nek ora dosa ganggu kiai. Tak omongin. Ya aku teko nang acara kabeh tapi aku mulang santriku. Dosane tanggung kowe ya. Ngampur ngoten lha kok tetep aku ora iso dadi loro teko nang nggon ora mulang santriku. Kowe milih salah sitok. Jadi akad ngono. Kok telu apa? Lah misalnya kalau dituruti kok seminggu kon ngetoro nganten. Lah nganten misalnya Magelang, Rembang Magelang kiamat. Lah ngono iku misale kok nganteni teko mertamu malih teng desa kula teng Narak nek melok nyambut kan. Enggak ada selesainya kan. Itu sekali dituruti yo sangat tenang nganten kok nganteni teko melok nyambut. Itu enggak ada selesainya. Ya memang kita harus toleransi betong, tapi tak akan milih sito. Dia milih akal. Seliane kayak Ilio atau sekono sauni-uni. Ya itu contoh. Imam Syafi'i pernah ngalamin begitu. Sampai Imam Syafi'i syukur. Kemuga wong kene rapati seneng aku tenanan. Perkara ini mantau kan. Kesel disenengi wong nemen-nemen kesel. Makanya masyhur dawuh Imam Syafi'i. Nek ana wong ngapiki kowe iku ya sanggepe nikmat. Mergo diapiki wong ketambahan kanca. Tapi nek ana sing ngeleki kowe ya nikmat, mergo bebasno kowe.
Kau wong rasa seneng kowe ora bakal utang kowe, paham? Jadi sampai masyhur dari Imam Syafi'i, "Waman asaa ilaika faqat atlaqaka." Wong sing eleki kowe padha karo bebasno kowe. Numpak mobil ora kok tawani yo pantes wong ora cocok, paham? Kono ora bakal utang kowe, ora bakal nyileh mobil kowe, ora bakal yo tulung kowe. Wong dene ora seneng. Lan jare Imam Syafi'i barokah wong alim iku kadang ditonggo ora seneng. Mergo ora pati ganggu jare Imam Syafi'i. Artinya ya itu memang penting. Ya karena tadi enggak kuat sampean nglayani wong seneng itu enggak mesti nopo. Nah itu barokah ngalim. Jadi barokah Imam Syafi'i ngalim dia ngerti nikmate Allah ning wong seneng yo nikmat. Nek ana sing ra seneng saiki wong katut pintu masal, donga supaya diterima semua pihak loro, kowe ditampa semua pihak malah nopo? Disenengi agar wong ditambah nopo? Iki dadi wong lanang, mulai wong ayu, wong brongos, wong kriting seneng kabeh pusing untuk padha ae. Wong kok seneng kowe ya apa? Paham itu. Terus kula suwun termasuk kebenaran sejati iku kudu lewat cangkem elek. Nabi Ibrahim riyen dawuh ki ngoten. Him sing nutuki berhala iku sapa? Jare Ibrahim ya takokno sing go petek. Go petek lek iki dakok teng ketuane sing berhala paling napa sih? Paling dia ra ikhlas, nak disaingi disembah, dia kan menjadi pangeran tunggal, malah liyane diduduki dari. Terus dari ngomong kafir, lakot alim tama haula yantikun. Utekem lho he, mung karwan brolok kan aku, iki karwan ra iso omong. Wis cerdas, wong kafir mulai cerdas. Lakot alim tama haula yantikun, piye carane takok kowe ora brolok ora kena ditakoki. Ibrahim karep bales sih. Ufil lakum walima ta'buduna min duni. Kowe malah jancuk meneh ngerti ra iso omong kok sembah istilah itu kan. Ufil maknane jancuk. Mulane kula masuk jenis kiai sing cangkeme elek. Ana sanate nek Nabi sinten iki. Mulane kula cangkeme elek tapi kiai tetep ayu mergo wonten sanate. Nek sampean ora bakat tampun tiru Pak. Kalau sekali sampean tiru aku yakin takok balawa minam. Tapi sebetulnya cangkem elek itu penting. Nabi Ibrahim kan akhirnya dawuh, "Ufil lakum." Ufil manane jantuk. Kowe luwes jantuk meneh wis ngerti ra iso omong kok mbok sembah. Ufil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Tekem udah kok. Ya kasar. Ya karena mereka ya kasar. Di Pulau Baleni Malaya ya. Jadi jangan kira ketika orang kafir minta Muhammad, minta Rasulullah, mat nake nabi tenan, wong-wong sing urip mati iku tangekno. Engko terus tak takoki, kowe iku nabi tenan to. Lah ketika nabi ra iso nuruti umpama umate goblok-goblok, wah, ternyata kanjeng nabi ra iso, berarti ra kondang. Kowe bendo pisan nah. Lah kuwatir ku wong saleh sing bendo-bendo cara berpikir ngono, ngenteni nabi iso. Paham ya? Juga lagi seneng kiai ngenteni dongane mandi. Ya repot, wong sing ngatur mandi pangeran kok. Kiai ini kok untuk kiai ora pangeran. Mestine yang bikin ukuran sing mujud no. Yang bikin ukuran itu kan wong kafir kan, kudune wong kafir sing nangekno wong mati. Wong mereka yang bikin Jadi nek ditangi kanca, Kang aku utangi dhuwit 5 juta. Nek kancaku tenan, ya wales ae nek kancaku tenan juga ganggu aku. Gara-gara kepentingane dhewe juga ukuran. Nek kancaku tenan aja napa. Kalau saniki iki ngoten. Wong seneng aku tenanan kok ngel-ngelo tak jelek. Nek seneng aku tenan ya juga aku mulang. Iki boten terus. Wis punten nek ngoten ya ora apik jenenge seneng tenan. Seneng kok apa kan. Saniki alhamdulillah toko-toko nak udang kula dipisah mawon. Misalnya acarane telu minggu udang bisa. Biasanya milih akad. Nah akad kan seneng kok cepet. Nah resepsi nganten lanang pidato, bariku nganten wedok, bariku mau wedok napa? Pasangan. Niki kula pasrahno ngene-ngene, entar mati goro kok dipotong. Iya kan. Niki nggih ngopo anggap anak jenengan piyambak, ngampun ora anak kok anggap anak iki. Piye malah aneh fatwa ora anak kok kan apa. Anak iki wis 3 lah tambah sito. Lha boten ate masyarakat ngoten wis aneh-aneh. Baro wis. Mbok nek Arabine pacaran baro rukun terus duwes kenal baro wis. Betul mulai di Malaysia ning dalan ada di pasaran. Kula sering. Saniki alhamdulillah mulai do boten enten pasar-pasaran iki. Maksudnya piye di pasaran? Ada mriki cek usum.
Ya, tapi kekersaan itu kegiatan kiai. Ada aneh, mau cewek pacaran bareng rapi. Pacaran. Orang-orang yang pacaran rapi. Sing wedok dirabeno kadang tuane bosen ngrumat malah. Betul napa-napa. Penting aja murbano wong kathah. Misale sak kula nggih kon akad itu. Mosok telu. Akhirnya rata-rata tangga kula milih akad. Ngerti nek resepsi boten dugi. Misale kula terus ngenteni acara jam 2, bare jam 5, setengah 5. Jam 2, 3, 4, 5 kurang ngaji ping piro. Ngenteni pidato Mas Rano napa? Bariku mau itu hasanah. Lah sing mau itu ya padha dene. Ya kadang kiai-kiai sing tau pegatan ngandani yo pede. Wong kiai ini sebagian iki kanca kula. Kula nangnya kiai pede wong kancaku mawon to masa iki dadi kiai nek padha kiai ini. Ya tenan ae. Mau asyara bil ma'ruf, mawaddah rahmah. Bareng jejer kula, mau ada mbaham. Oh dhewe pegatan apa yo ra. Moto, kan ngandani piye lho Gus? Gus wong ngandani sing apik. Wis biasa ya, Gus. Biasa. Cara aku dadi wong dasar agak ngono, nek rukun ya rukun, nek tukaran ya kok tukaran. Biasa ae sesuai takdir, sesuai gawane manusa, kadang rukun, kadang napa tukaran. Biasa ora kebian. Sing sitok ngamuk, sitok ngalah, kok opo ngandani lho. Wong lanang sing dikon ngalah banyak wong. Cara kula sing ngandani, sing lak wedok ngamuk, sing lanang kudu kuwati kerja sampe ino. Jadi malah ra karo-karuan, dadi abdus zaujano, dadi napa? Abdus zaujano. Paham ya, terus wong kafir itu selalu bikin ukuran, itu nambah turuti repot, ya nambah turuti napa? Repot. Makanya kiamat iku nak disebut Nabi parak, nggih sampean kudu yakin iku parak. Soal umure iku cek jutaan tahun wis kaya kowe zaman ora ono. Sampeyan tak warai cara iman sing bener. Misalnya kadang kula nggih wedi, aku nek mati ku opo. Kula sering guyon mbek bojo kula. Aku tak kuwatir mati ku sitok, Dik. Lah napa Gus? Bojo. Mati terus ora kiamat. Ngomong ini bu swarga sewu ya perkara. Kayak guyon ae. Ya misalnya Rukin mati saiki ya. Nah misalnya dia calon rokok seneng dia ra kiamat-kiamat. Misalnya dia 300 tahun kas kan. Tapi nek sing calon ahli swarga kan ditun kan maksudnya kan jet. Gitu. Mulane kok Nabi Adam kan sakit kan mulai dhisik kapundhut kan saiki kan. Terus tapi dibalekno, makanya sirine Quran itu selalu ngulang kata awala khonkin. Kulo titeni itu, kulo kan hafal Quran tak titeni. Quran itu begitu bangga dengan teori awal al-khalqi. Ya teori napa? Awal al-khalqi kados kama badana awal al-khalqin no itu. Kados tengene Yasin apa kulillah disebuti kul yuhyihal ladzi ansha'aha awwalan wa marrah. Terus tengene diselikur misalnya wa huwal ladzi yabda'ul khalqa. Pokoke Allah itu bangga ambek penciptaan awal. Ambek apa penciptaan awal. Saiki sampean tak bedhei. Zaman Nabi Adam ono, niku kan ribuan tahun yang lalu. Kowe kan gak ono, ya baik-baik saja. Ngerti-ngerti kelahiran to piro kan? Misale Rohin tahun 1970 aja. Nomor apa nih? 70 maksudnya. Enggak, kan artinya pernah jutaan tahun enggak ada. Kan ya baik-baik saja. Terus sekarang Anda lahir. Kok kowe ra nyoal? Zaman dunya wis rame ono Firaun, ono Musa, iku aku ning ndi? Padahal kamu kan pernah ndak ada ratusan tahun yang lalu. Ya baik-baik saja. Lah anggap baik nek mati ngenteni kiamat yo. Baik-baik saja terus ngerti-ngerti kiamat. Jadi kue tahu Adam sing mahdi, Adam sing murni iku atusan tahun. Mana Allah ora trimo nek ana teori sing menentang teori awal. Ya teori napa awal. Contoh gampang ngeten. Tapi ra kena mbok tiru. Tapi ini yang dipakai contoh ulama-ulama tafsir. Wong syahwat delok wong wedok iku krana delok pupune apa delok awal. Nek cara Quran yo krana awal khalqin, krana awal desain. Yo ora Gus, jenenge wong lanang delok pupune wedok mesti seneng. Saiki wong lanang Indonesia kan delok pupune wong Afrika, ora Melayu. Nggih betul. Mulane kena ana Miss Afrika janggal wae ning ndi bisa juara. Pokoknya ana berita sok
wanita Afrika diperkosa 6 lelaki. Dikekno aku ora gelem kok nanti apa? Karena awal kholqin desain awale wong Indonesia iku ora iso sahabat be wong Afrika. Wong Afrika ya ora iso sahabat ambek wong Indonesia. Di kula nyontokno teng mriki bolak-balik. Ana wong Indonesia, wong ayu Indonesia. Nganggo pakaian tertutup. Ambek wong Afrika udo kowe bisa wedi. Karena apa? Tadi awal kholqin desain sel-sel sahabatnya sudah beda. Yes, desain sel-sel sahabatnya sudah beda. Mulane pangeran nak ngenyek manusa iku diakali gampang. Ya diakali ini gampang ngoten. Manusa iku nak roh pitik semua, roh wedhus semua, kowe nak dipangan. Padahal manusa roh nak pitik mangane kae. Berarti Allah gampang rubah. Jadi pitik itu didesain nak roh kae iku kaya roh roti. Paham? Manusia didesain roh taek itu jijik. Tapi manusia lucu, ngerti nak daging kok makanan. Senengane makan apa? Pitik, keting. Padahal ya roh makanane itu. Lan pengenan nangane manusia itu wa kana insan duluman jauh lah. Balul tenan manusia perkarane ya mau engkek ngono tok. Seneng pitik, padahal ngerti pitik itu makanane. Mergo kok pitik wis didesain pancen dene roh taek iku ya wangi cara dene ya asik. Waduh, wong Afrika itu ayu, menarik, sahabat, sampai kadang merkosa. Wong Indonesia jangan. Lalu jenis awal memang desain awalnya beda. Lalu ada pangeran begitu bangga. Pokoknya rumusnya kabeh sesuatu awal nopo kejadian. Lah nang ngono misale pitik mbok takoki. Makanya Imam Ghazali duwe konsep. Barang itu tidak punya sifat yang terkait dengan orang lain. Misalnya saya ini ngomong, taek itu jijikno, mesti dibantah pitik kan? Dari sapa jijikno? Cara mereka menarik kan? Berarti taek disifati menarik apa jijikno? Cara pitik menarik, cara sampean sama kan? Manusia itu anarkis gak? Cara pitik anarkis, nyembelih anaknya, nyembelih bapaknya, nyembelih ibunya. Kowe ngaku ape, padahal ada pembunuh. Betul. Mau pitik ku ora kewan sing buas iku macan. Jadi sapa takokno cacing, pitik ku buas, mergo sering mangan apa? Cacing. Cara cacing malah buas pitik timbang macan, mergo ora ono macan mangan apa? Lho boten sampean ben iso mikir, makane fakta biru ya ulil albab. Ben iso mikir, makane iya karena awal kholqin memang didesain begitu, awal hubungan sosialnya begitu, ekosistemnya begitu. Mulane uang luas ini gampang, gak zina itu gampang. Kemudian ada melarang. Jadi nak cahayu rata-rata judes nyenyi. Uang jenek itu reso sahabat. Jadi kudu syukur. Orang malah PPAU judes, baru kayak judes itu ngilangno banyak maksiat. Mereka uang reso sahabat tapi uang nopo judes. Tapi kadang-kadang wong saleh ku nyesal, munggo judes ra ayu ra judes ngono piye apik judes maslahat apa? Jadi kadang wong apik sing akhlake rada elek, tapi iso ngilangno zina. Timbang akhlake apik ngrayu malah mengundang nafsu. Makane khusus wong wedok sing ayu apik akhlake ora pati apik, tukang iso sithik-sithik malah. Mboten niku tenan. Jadi garwane Nabi itu didhawuhi pangeran ya nisa an-nabi lastunna ka ahadim minan nisa. Ini taqaituna fala tahduna bil qauli. Mergo faya tama allazi fi qalbihi marad. Iki garwane Nabi, kowe ora kaya umume wong wedok. Nak kowe takwa tenan, nak omongan iku sing kasar. Fala tahduna bil qauli iki aja omongan sing liris, sing sopan, sing apik. Mergo nak omongan sopan kanggo cawe dok mesti ditafsiri wong lanang ku seneng. Fa ya tama allazi fi qalbihi marad. Ngomong sing uteke wis mesum niku cara pandang di. Ayo jajal. Saya Ruhin Mustafa ketemu Rondo Wahyu terus ramah. Mesti pikirane waduh seneng. Tapi nak liwat ketemu Ruhin, kritik elek bareng di. Iku Ruhin mulai mesti lali kurang ajar. Kritik elek kere bareng di. Jane kritik elek ndak melarat bareng di. Kan mesti Ruhin gelo. Baru kae gelo ora eling-eling, ora goleki, paham. Tapi nak cawe itu ramah. Oke, seneng kok kalian jenengan Ustaz.
Monggo kapan-kapan bikin kula wah mikir. Seneng perlu tak gendi ora rasane ngomong. Jadi lucu, khusus perempuan tuh jangan kira perempuan sopan itu baik. Itu minimal itu pokoknya harus ada enggak simpatiknya. Fala takhdurna bil qauli. Mergo nak sekali takhdurna sekali terlalu baik mesti faya toma alladzi fi qalbihi marad. Orang sing atine wis mesum secara berpikir kotor, iku mesti ditafsiri gelem. Dijak napa gelem. Nah, tapi ilmu ini wis entek. Kulo niku termasuk ulama minoritas, gak populer, fatwa ngaten kan gak populer, itu fatwa opo. Tapi itu resmi memang dari Quran begitu. Sebaiknya perempuan-perempuan yang cantik itu ora usah terlalu ramah. Pasti ditafsirkan salah oleh lelaki-lelaki sing wis fi qalbi. Paham ya nisa an-nabi lastunna ka ahadim minan nisa ini taqaituna fala takhduna bil qauli. Fa ya tama alladhi fi qalbi marad. Nanti pasti ditafsirkan secara salah. Itu pentingnya ngaji gitu. Jadi jangan kira ya sopan ya sami. Ada wong kafir sing beringas cangkeme elek terus ke sopan. Ki manti-manti kalau tak nyuwun Allah nak nabi dituruti ya biasa wong kafir kok wong kafir ana-ana jenenge nak kiai tenan. Kedai saged ngeten-ngeten. Wis muni wis kowe wae sing dadi kiai kira-kira sing saged ngene ku kowe ora aku ngono wis bar. Kok repot. Napa kok napa? Kok repot. Ya kula bolak-balik ditantang tiyang ngoten niku. Ini Gus, pokoknya ini kudu gerakan Gus, desa kudu bersih saking ngeten-ngeten. Wong nyaya nyaran semangat. Tak omong zaman Nabi kapundhut itu wong kafir aja pirang-pirang. Nak ukuran kiai sukses sak desa ora ana wong fasik. Nah berarti Nabi yo gagal ngono Abu Jahal Abu Lahab. Mbok yo wong semangat ana ilmune ora usah gawe ukuran isin Gus mriki kan kampung santri nek ana fasik. Fasik dia semangat kanjeng Nabi dadi nabi ra isin Abu Jahal Abu Lahab malah pamane. Yo ora entuk hidayat nganti kapun. Semangat tembo ilmoni, semangat ora bu ilmoni blas. Akhire mikir, nggih Gus zaman Nabi kapundhut wong kafir pirang-pirang mulane. Cuman semangat tok ora ilmune, kowe gawe aturan sing kempro-kemproan. Waktu balik dokter hebat itu sak desa ora ana wong lara. Kiai hebat sing sak desa ora ana wong fasik. Nah, orang suka hebat, sing sak desa ora ana wong. Nah, nek kok ukuran ono sak donya gagal. Jakarta nggih dhuwit ning Jakarta Peruri, Jakarta sing melarat tuh. Jangan kono ono presiden, ono menteri kesejahteraan sosial, menterine ning kono kabeh, tapi wong melarat. Wah, gergon. Ya ora usah ge ukuran ngono. Lho nggih to. Mane gawe ukuran mesti pecundang gitu. Terus kula suwun aja terjebak ambek ukuran sing diciptakan wong kafir. Sing ngomong napa sebuti fatu bi abaina in kuntum shodiqin. He para nabi, bapak-bapak kita sing mati tangekno nek kowe bener tenan. Jawabe ngono. Yo tangekno dhewe. Napa ki tangekno napa? Dhewe. Wong kowe sing duwe ukuran kok wong liya kok nglakon. Fa in tawallahu mongko lamun minggu sapa kufar andalika sange mongkon-mongkon kabeh. Nah wong kafir mbok jak bener gak gelem fakul mongko ngucap sira adzan tukum. Ngekeki weruh ingsun kuming sira kabeh alam tukum. Tegese ngekeki weruh ingsun kuming sira kabeh bil harbi lawan perang. Ala sawae ing atase padha. Ya saiki nak pancen mbok kandhani ra gelem ya wis. Nek wae perang ya perang. Hal uti dawa ala sawae halun iku hal minal fa'il wal maf'ul mustawina tegese padha kabeh fi ilmihi ing dalam ngerti perang la astabidu ora dhewean ingsun bi ilmi bil harbi dinakum ora kok saliyane sira kabeh kita tak ahabu supaya persiapan sira kabeh niki zaman riyen niku boten enten intelijen dadi boten enten perang akal-akalan nek perang pengumuman perangi misalnya ning Badar pertemuane jam 09.00 dadi boten enten riyen perang menculik boten nek bengi nggih istirahat. Jadi lucu perang riyen zaman Nabi wong kafir ya jujur, wong Islam iki napa? Jujur. Dadi ra oleh nyerang sepihak ora oleh. Fa in tawallahu faqul adzantukum ala sawa. Jadi perang diumumno. Perang Badar ning pasar Badar ning lapangan. Tekane jam 09.00 padha jam tangan. Engko sekali teng istirahat gitu. Niku perang iki dadi zaman Nabi lucu. Kuwi pancen ngoten tenan. Dadi nak perang napa? Janji ya. Sakniki kan boten disi-disian. Wah, jadi bisa ngebom ora adil niku.
Riyen boten nggih janjian. Lah mungkin ana wektune, misale kok jam 2 bar kok wong kafir sing mati kok akeh, berarti wong Islam menang. Nah, wong Islam sing mati akeh, ya wong kafir. Nah, bar iki wis ora oleh bedak, wis ngono laren sik. Sampeyan janjian meneh. Iku riyen perang, jadi masih punya etika. Punya nopo? Etika. Jadi ra oleh pengumuman perang sepihak boten enten, kudu padha roe janjian. Wong Fir'aun mawon tukaran Nabi Musa. Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyusaron nasu duha. Engko perangin yang tengah lapangan dimulai jam 09.00. Dijanjian, ya padha ora nyulayani ne. Kanjeng Nabi ki ngoten perang ning Badar, bariku janjian ning Uhud. Bariku janjian ning Khandaq enggak nak dalu mboten enten istirahat. Wong kafir yo turu, wong Islam iki napa? Turu. Jadi cara oleh nyerang bebas kan wah mumpung turu, mboten iki. Ayo turu gitu kok. Turu. Jadi lucu, kadang perangan tinam di Kordina, ora barbar, karena nak bunyi turu, dari ora barbar. Jadi ini uang kafir mah jujur, ini uang kafir ada apa? Jujur. Nah iya, uang Islam era jujur. Kadang dia ini malah ora jujur. Nah itu proposal itu santri itu rapati akeh, di make up. Jumlah ini apa? Orang wayono survei nyilai santri ini uang. Kalau disambati ngoten nganti kesel. Tapi sampai narani fase kira akan zaman akhir itu biasa wae. Dalam hal itu ora bener, tapi aja darane ora bener, mendene ya salat yo istighfar sing warane napa? Ya dalam hal itu gak bener, tapi ya ora bener e. Nak bengi yo nak wiridan, nak pas umat yo nangis tenan. Nak pas wedi pangeran ya wedi napa? Paham gitu, terus riyen perang niku diumumno. Ya jujur. Kalau dicontoh kata, misalnya perang Khaybar. Perang Badar karuan ya. Setelah perang tank ya tank, bareng tank selesai ternyata Abu Jahal mati terus wong kafir ngaku napa kalah. Terus janjian. Mak, iki tidak yang terakhir, engko dibaleni meneh. Jenenge Badar 2, Mat. Yo ning ndi yo? Ning Uhud. Nah ning kene kadhuwur ya namanya mriki ya akhirnya dibaleni meneh teng Uhud. Nah ning Uhud itu disebut Badar 2. Mergo dadi dendame wong kafir Badar pertama. Jadi lucu ya. Perang Khaybar malah lucu meneh. Wong kafir itu dijago, jenenge marhab. Namanya sinten? Marhab. Jadi buareng perang tang-tang ngambil pedang terus. Saya keselan, bodoh kesel. Ngene ya, Mak. Ben sing mati rapati akeh kowe ngetokno pendekar, mau ketokno dadi rapati akeh sing mati. Angger sing kalah ya kalah. Jadi Nabi, yo. Ya akhirnya tenang. Wong kafir ngengken marhab. Marhab itu carane pendekare tiyang kafir. Iku masyhur ngene. Mulane Sayyidina Ali ana kiai-kiai sing pinter pencak jare tawasule wis sinten Sayyidina Ali. Kalau niku masyhur ke perang Khaybar. Terus marhab metu disekseni wong akeh terus nglapatno syair kok alimat Khaybaru anni marhabu syakis ila ibadul mujarrabu. Idal hurufu asbahat taltahibu. Wong sak Khaybar roh kabeh aku lu marhab, gak tahu aku perang kalah. Wong perang Sayyidina Ali Sayyidina Umar apa maju perang tanding sama Nabi tidak boleh. Ke Umar itu temperamental. Ternyata enggak bagus kalau untuk perang tanding itu. Sing pinter mantu nih rupane dadi Nabi yo mikir waduh. Sing pinter perang tanding sinten mantu nih rupane sinten. Sayyidina Ali. Akhirnya Nabi golek Ali ning ndi. Golek ora ono. Kok Sayyidina Ali ku mripate lagi belen Romat napa belen waduh. Pendekare lagi napa? Seluruh tapi bisa jujur Abu Hurairah gak mungkin orang khusus-khusus Mustafa perangnya mesti kalah karena Ali digolai terus diobati oleh Nabi cara mereka disuwuk semari barang mari makanya masyhur pedangnya Sayyidina Ali itu bercabang masyhur gara-gara perang terbuka bersinten marhab Sayyidina Ali terus maju Sinali pun dek, wangi fisiknya buatan mati dulu. Jadi masyhur syair itu. Analladzi samat ni ummi haidarah, kalaisi batin kari hilmang doro. Aku mulai cilik jari ibuku diceluk macan. Sing paling ganjen. Wong roh aku mesti rasa seneng. Jadi ali kudu itu. Aku itu mulai cilik disebut macan. Kari hilmang doro sing ra enak didelok. Maka kan tersinggung. Kok dimusuhi cah cilik. Sidina Ali kan masih belia kan. Ketika Nabi jadi Nabi ini mulai 8 tahun, sampai itu mau Nabi jadi Nabi 8 tahun. Berarti kalau Nabi di Mekah 13 tahun, berarti waru tambah 13 28
21 kan. 21. Makanya Nabi Sayyidina Ali nikah Fatimah nggih sawise teng Medina. 21. 21 misalnya Nabi awal-awal perang baru saja kenanya 23 25. Dalam musuh-musuhnya yo kisaran umur 35 nomor 40. Makanya ini saya nyebut mbok-mbok niku anal ladzi samat niku ummi khair. Aku itu mulai cilik ambek ibuku darani macan. Lalu terus perang tanding karena di sana itu padang pasir. Itu 2 orang itu tidak ada yang kelihatan. Saking bodoh ahlinya perang. Suwi kan terhalangi pasir. Nabi dungo, Nabi dungo. Karena itu nanti dipakai ukuran menang apa kalah. Iku ngerti-ngerti ndase marhab wis tumancep ning pucuk pedange sinten Sayyidina Ali. Ane wong gambar pedange Sayyidina Ali rak bercabang nggih. Kados ekor burung sing bercabang. Mergo riyen niku sing ndadekno nggih ngalahno sinten marhab. Ya badane iki bubar perang. Jagung kalah gitu. Ya kados perang Romawi ya, gambarane perang ketika Sayyidina Umar jadi khalifah kan perang Romawi. Romawi sing teng Palestina. Itu kan sinten panglimane kan Abu Ubaidah Al-Jarrah. Niku kan perangnya kan bareng suwi-suwi ra barbar kan akhirnya perang tanding. Bareng perang tanding Abu Ubaidah rapati iso ngenger Khalid bin Walid. Ya pun bareng Khalid menang gitu. Jadi ini perang itu ya jujur tenan sekali bar ya bar wis leren. Engko janjian meneh perang meneh. Itu jadi fakul adzan tukum ala sawa. Terus ini ayat wa imma takhafan min qaumin khianatan fambit ilaihim ala sawa. Terus kudu diumumno, nggih. Ini kudu diumumno. Fa in tawallu fakul adzan tukum ala sawa. A'lam tukum bil harbi. Wa in adrilan orang ngerti ingsun adri tekse orang ngerti ingsun aqribun ana te wis parek. Ambil itu nonton sabdo koma perkara tu aduna kang den ancam sira kabeh menal ada bisa yang terjadi ni siksa awil kiamat itu kiamat al mustamilati kang mengku alih ing atase azab. Wa inama ya alam musline perso ing ikilah khair utawa tu adun sapa Allah taala sapa Allah taala. Aku yo ora roh kiamat tu parek mbok aduh. Sing jelas padha ora roh. Ya sembuh jare kanjeng Nabi kadang-kadang dawuh sembuh. Inna wisatuna wa ta'ala iku ya alam pirsa sapa wa ta'ala ajaro ing omongan banter minal kauli sange omongan wal fi'li lan penggawean mingkum sange sira kabeh wa minurikum lan sange saliyane sira kabeh wa alam lan pirsa sapa wa ta'ala ing perkara taktumuna kang nutupi sira kabeh antum ya sira kabeh wa yurukum lan sange sira kabeh menasiri sange rahasia wa in adrilan ya ora ngerti sapa ingsun ema adri tekse ora ngerti ingsun lan lagu menawa utawi iki ema tekse perkara alam tu kang maringi ngerti ingsun kumi sira kabeh iki iklan walam yu'lam lan ora den kinawari apa waktu-wektune mah. La Allah iku fitnatun dadi ujian, ikhtibarun dadi ujian lakum kedue sira kabeh. Liyara supaya mirsani sapa wa taala kaifa hale kaya apa sunukum te perilaku sira kabeh. Wa mataun lan dadi seneng-seneng tamat untuk seneng-seneng ilahine tumeka ngaring batas ajal. Ing hidayah ajarikum tegese batase ajal-ajal sira kabeh. Wa hadza utawi iki kumukabilun bandingi lil awali maring sing awal al mutarajja kang den kei arep-arepan bila ala kawan sihat la Allah menawa-menawa wale salan ora ana apa asani sing kaping pindho ora ana iku mahalan ing panggonan ditarajji krana arep-arep kul ngucap sira Muhammad rabbikum qala rabbikum niku sami iki nek kula nate nerangaken yen nak teng Rasul Utsmani nulis sekolah sing mungkin ana qiraah kul niku boten disukani alif. Kalau nak disukani alif, mungkin tidak memungkinkan qiraah sing kul. Paham ya? Kalau kalian malah teng Rasul Utsmani nak nulis pola niku tanpa napa alif. Nggo jaga ni qiraah sing maca napa kul. Tapi kalau semuanya qurra maca pola nggih ngangge napa alif. Kados niki kul wa fi qiraatin pola nggih. Kul wa fi qiraatin pola. Nah qiraah kita sing pola nggih. Pola rabbikum bil haq. Tapi niki Imam Suyuti derek qiraah napa kul Quran jadi kul ngucap sira wa fi qiraatin qala qur rabbikum bil haqq la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ila hin qala rabbikum bil haqq qur rabbikum bil haqq kul wa fi qiraatin apa qala rabbi do pengiran ingsun hukum kula aturi ge keputusan panjenengan bini antaraning ingsun wa bina mukadzibi lan antaraning wong sing gorono ingsun jenengan ge keputusan bil haqqi lan hak bila adabi tegese kelan siksa lahum kedhi kufar awin nasri utawa ngalahno utawa nulungi manane ngalahno ane mengatasi kufar. Fa'udzibu mongko den siksa sapa kufar di Badrin ana ing perang Badar wa Uhudin lan Uhud wal Ahzab lan Ahzab wa Hunain lan Hunain wal Khandaq lan Khandaq.
Wa nusira lan tulungi sapa Kanjeng Nabi alaihim ngalahno ning gone kufar. Alaihim ngalahno ning gone kufar. Wa rabbuna te pangeran kita iku Ar-Rahman iku Allah sing Rahman. Wa rabbuna te pangeran kita iku Ar-Rahman iku Allah sing Rahman. Al-Musta'anu kang den jaluki tulung. Wa rabbuna te pangeran kita iku Ar-Rahman Allah sing Rahman. Al-Musta'anu kang den napa jaluki tulung. Alama ing atase perkara tasifuna kang nyifati sira kabeh. Mingkit fikum sangking borohno sira kabeh ala wa ing atase Allah. Fi kaulikum ing dalam pengucap sira kabeh ittakhudha walada. Kowe ngomentari Allah jari duwe anak. Wa alayya lan ngomentari ning ingsun. Nggih wa alayya lan kowe goroh ngomentari ning ingsun Kanjeng Nabi. Fi kaulikum ing dalam pengucapan sira kabeh sahirun te Muhammad tukang sihir. Wa alal Qur'ani lan kowe goroh ning ngomentari Quran. Wa alal Qur'ani lan yo kowe goroh mergo ngomentari Quran. Fi qaulikum ing dalam pengucapan sira kabeh syi'run utai Quran ku sihir. Di mana wong kafir kurang ajar tenan. Klirune kakean darani Allah duwe anak. Darani Kanjeng Nabi tukang nopo? Sihir. Darani Quran nopo? Sihir. Jadi klirune kakean.